Del, Wih, hampir. Oke. wah, dengaran iya. Ini lho, mampir lho. Ada barang baru. Iki jenenge Mbako Pujo Asmoro. Pujo Asmor. Kandhani. Ning dina-dina ya mbako ki padha to, Kang. Beda. Pokoke ambune ya rada sip sih. Ada. Iki sing wis anu iki. Jal. Kowe nek nyerot iki rasane kaya kencan pertama. Wah, Wis tau kasmaran durung? Ya terakhir ya SD. Wis dicipi sik. Oh ya lagi soundtrack iki ben ya. Ora apa-apa kuwi sing marahi nikmat e. Ora marahi mengguk, Cik. Wah, Sip. coba sedot luwih jero meneh dinikmati. Wah. Terus sedot terus aja ngantek pedhot. Ah, jenenge wae ya asmara aja nganti pedhot. Dek Sri, anggonku seneng wis setengah mati, nanging aku ora tau wae. Ya ngene caraku omong karomu. Sepurane aku ora iso ndeleke rasa tresnaku marang sliramu. Kepengin ku kowe iso ngerteni sing kependem jero ati, rasa tulus lan suci. Sepurane aku ora iso ndeleke rasa tresnaku marang sliramu. Pengen ku kowe iso ngerteni sing kependem jero ati, rasa tulus lan suci. Kabeh mergo ketaman asmara, kudu tak omongno timbang atiku gelo. Ayune sliramu ibarat mbako kretek, nganti tuwek disedot ora bakal letek. Ayune sliramu ra perlu nganggo filter, opo anane malah gawe atiku love you forever. Kepengin ku kowe iso ngerteni sing kependem dalam hati, rasa tulus dan suci. Kabeh mergo ketaman asmara, kudu tak omongno timbang atiku gelo. Ayune sliramu ibarat mbako kretek, nganti
tangi. Ngopo kowe metu ki? Lagi penak-penake. Penak-penake. Wis, Sip tenan iki Piye? bakon iki. ha to. Tak gawene sik le ya. Yo aja kabeh. Separo wae. Oh iki wae nih. Ayo sekinya nggo sangu. Tak Nek terus kabeh nenek aku omah. kok njuk le bahan nganggo apa? Mbok wae ya esok. Ya wis tak gawane sik. Ya, sip. Maris. Bosok nih. Yo. Yo. Pasang lagi. Pak Arif repon iki, Pak. Sunci. Nah, ngeri apa?